Pokoknya ditulis neng papan kae kanthi bintang tamu sinden Tatin Hai Lestari. Iku meng mergo jenengan kuwi lho. Ayo ora apa ora. Aku ki oke kok mentenarkan seseorang ki oke kok. Iya. Prastiwi kae dadi SpongeBob. Iya. Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Ya, Spom kok stong. SpongeBob. Kowe iso dadi ngono kuwi malah terkenal. Lah kowe iki ora ming nang kene lho. Ora mung nang kene, wingi nang Bontang kowe ditakokke lho. Lho Pak Sino, Tatin hae mboten tumut to. Aku yo maksud mboten hae tumut aku ya. Sinten e? Oh, oke wong kono. Iya, ditakokke, saking dene lemu. Napa? Budhek kuwi dadine. Ora ya. Nah, iya. Yo nyanyi apa? Ya nembang apa? Duet mboten? Heh? Duet mboten? Duet karo sapa? Kira. Oke, ya duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepareng dueti? Ayo sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh to kowe. Cilaka ora. Ha iki sing ra mangkat wae pira wae? Oh 5. 5 nek ping sak yuta 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ra weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei guthik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Dalu wae. Ora, mbuh ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro genti-genten. Nggih. Upamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, upamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi. Ndak pundi kok ndasmu ndi. Ya alon-alon iso. Iya. Lah apa? Ya apa panjalukmu ki? Kacek. Mekaten injih to Kang Mas. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wow. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa stop. Ayo. Ya njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa Cahyo? Dibawani. Bawa apa? Apa sih sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kono. Ora ingin Tin. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Oh, Apa ndang muni? Nyidam sari ya kena. Nyidam sari wae rasa nanggap wayang. Rungokke wong ngarit kan karo upama sih. Tapi Banyu langit. kan wae apa? Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius. Ya. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Apa terserah nyingkar nyingkur. Gubuk asmara. Gubuk. Kuwi ra nggonmu mbiyen to. Gone sinten? Ya kali jenengan. Pak gede Parangtritis munggah cilik-cilik. Wis sadar ora e? Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak apa? Ningkar ngingkur. Nyingkar. Engkole nyingkar. Ayo. Oh, Parangtritis munggah ngopo? Ana gunung.
Ana gunung. Gunung. Terus? Ya wis gunung-gunung kuwi. Tekono pake kan lho. Ayo. Ayo Yang diwiti. sikekno. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Keswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Napa gadah manuk to, Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan. Mbak unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Sesuk. Wiwit Ora sacekelan cagak. tane nyingkar. Ning napa tekang Mas nek mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono lho. Masuk angin. Oh diajak. Coba to krono. Ingkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak kelasmu cendi. Kira-kira piye? Ora piye-piye gak wis gak. Kowe ngapa? Wiwit tane nyingkar nyingkur. Kecengkok apa e? Aku ki karepku arep gregel kaya ibu-ibu lho ra iso. Ora. Ya, coba. Bagi cocok iki padha-padha rasa gregel ta. Rasa. Ya gregel ki nak. Lingsam yen ke mutan Neno. lelampahan kang kawuri Aku piyai kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. Lah pripun to? Apa Keswan kuwi? Takok pripun? Iki ning Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Di obat kuat ora? Masa langsung enten niku? Mbah. Lah arep dinggo ngapa to, Mas? Golek melek ben kuat lho. Lah apa wis ora Iki kan kuat? bladekan terus to, Mbak. Oh. Ya staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Ya kan kuat. Melek kan ya mripate to ditangane. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki pisan. Nek wis wani maju ya aja gagas. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggap wae aku ora di bojo ngono ta. Wis sendiri. Aku ora omong. Sabar. Ya resiko dadi bojo artis ngene iki lho. Iya. Ya dirampunge. Tresna tulus. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Ya wis. Piye to lah aku Ya bar. maksudnya aku genti ngono lho. Iya, Dendengane lek. Ora sumo. Sesuk nek tampa nanggap mayang tak suluk. Dalang po? Wo, dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Aku rahasia kali mayang. Pemilihan umum. 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10. Tresno tulus. Terus nadyan ing gubuk engeng mor. Wis baleni ora? Engeng iki apa? Tresno tulus. Nadyan engeng.
Ingin apa? Enggak. Ingin apa? Apa? Tresno tulus. Mbok sing total lho. Iki wis total Ngene suarane. nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ngene iki apa? Ngene. Sanepon. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Terus tuh. Oh sapa ngerti? Kowe iki sing totale main. Sapa ngerti esuk iki disiarke streaming ki 15.000 wong sing nonton. So nek ngerti ndalah sesuk bengi wayangan terus anu mawon. Bintang tamune Tatin karo Kiswan. Lho, mundak to bayarmu? Ah, iya. Mundak sudo. Ah iya. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyane. Mbok aku nang kene lho. Buk as moro. Iya, Teng, iya, Teng. Soale kowe ra digagas Tin. Soale sing kulino nembang Gubuk Asmara kan Ika. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Wah. Soalnya kamu sama dengan istrinya. Iya. Sama yang di rumah. Hari ini muni kaya nang omah kaya kulkas muni. Ora ding. Ora. Oh, Mbak. Ya ya. Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rongkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Niki Aku tak ngundelik. Aku terima ana njaba. Ora iso. Wong jejer kok nang njaba. Iya. Iya, Tin. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Yo, joget. Sithik bae. Ora rumah saku kok joget Rawangun kok ya pedene. Kowe angel lho Pak wong pedene. Ora aku nek kowe iki ora pede, mbiyen ndak cirek kokean mangan jangan bung. Dadine apa rai gedhek? Oh. Ra disin. Lah kowe duwe ra? Ora. Ayo. Ada isin ora mangan tenan kok. Ya diteruske. Cari duet. Nah, cari duet. Ora apal cakepane.
Rapal ya tak bisiki. Rasa wis nganu wae apa jenenge Kiswan joget wae wis apik. Alah. Apik. Are elek. Elek mbangane ra ono sing joget. Iya. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya Raga tuwa. Raga tuwa apa ya? Tuwa kapuk ya. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya, kapuk. Wis tau. Apa? Wis, kowe njaluk diamuk wae. Ra sudi. Sudi. Gak. Oh. Ayo. Senen tang. Ah. Joget nek nganggo glundung barang. Wis mengguk. Piye, suntik wae? 500 ente. Enggak. Apa-apa kok dicolke dhuwit. Ayo kuwi cah dermise ramane. Muni watuk dilokke mbok nganu apa ditambani. Nih 200 ngono lho. Anggepe aku ki bapakne kowe. Apa-apa kok njaluk dhuwit. Iya. Kono mbok ngelih aku, kono golek-golek mie ayam. Ya kene dit. Lho. Ya mangga ya. Tadi cakepane ilang aku. Tergoda aku ya. Aja kok kowe tinaku sing wong lanang kowe jijik kok. Monggo saka mburi lho. Delok dasile. Sing ngarep
gilani tenan lho mendelik-mendelik arep melet-melet ke demit. Nyucup. Apa wani ye? Wani. Kok sawar-sawar tok cucuk. Ae. Sawar-sawar ya. Bener Pak nggih. Rumah sawar-sawar dicucup. Dek malah ngaku ae. Edan. Cepat tak gitu kawas cekungan. Ya. Maju ono. Rumah saku kok. Ayo kaya ngono kuwi wong iki jare dadi manten umur 2 dina ana jeglongan Dik, awas Dik jeglongan hati-hati ya. Nek suwe ya jeglongan. Kesandung ya matane. Piye mau seneng? Seneng. Bloko aku. Ayo blok apik kuwi. Bunga ya? Bunga. Oh, nah aku sing ning kene piye? Saya seneng. Jaremu pengen sing cilik. Ora kok Bu men geguyon. Ora. Pengen sing cilik. Lah sama dia sanane ya. Aku jenenge kok anane kuwi ya salah. Salah. Anane ming kok ngono kok njur anane wae. Karepku ki sing wong wedok sing ayu dhewe niki ngoten lho. Ora iso wingi kene kowe ya ndelok wong numpak miyo ya. Edan. Tak foto ya. Kene di foto kena bane tok senenge Raja Mak. Iya nembak ya. Jare sok ning Gubuk Asmara iki karo sapa? Motorke. Hah? Mencerita-cerita. Cerita-cerita. Ping pira? Nggih ngelak. Oh ya, ngombe ra apa. Cerita. Lek ngelak ki ora kesel kok ndredeg. Kene ya meng ngono we, langsung Wedi. langsung ndredeg. Ndekno ora. Bang. Piye pet-petan? Petan. Ndasku pet-petan. Apa ndase dilangi? Ganti tolo. Tingil-tingil. Iya, guys. Ngersake napa Pak Seno? Lah ya manut bojomu kok. Apa, Bu? Piye? Nembak Mau apa? ning kono aku ning kono ora ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Wong kok aja ketok alus nang ngarepe wong. Awak dhewe ngene iki asline romantis. Ngerti ta romantise Werkudara karo Arimbi? Werkudara kan nek undang Arimbi polo diak. Wah, aku ora mbok polo. Wah. Ya, polo. Ma. Ya ngono, rencana ngono kuwi. Ngece kalau. Ora sih. Sakit sukune tesian. Iya. Pincang esak. Ah iya. Mula nek nyikat kira banter-banter. Apa? Nek nyikat aku kira banter-banter. Ah, semoyo terus. Ya wis Bang. Lah ya ngene. Wis, Lembang. Ya padha-padha kesele kok ya. Iya, ben dina nyambut gawe kok. Ora kelingan zaman biyen to. Stop. Stop. Stop track. Oh, macret. Stop aja. Ya Mbak Ayu nembang apa? Banyuwangen ya kena. Waduh, saya aja sekeras-keras Oh, anakku yang nggo ngajar bojone sing kurang ajar ki tembangke Banyuwangen sing keras mendhek gedabikan ning joget. Iya. Nggih, joget sing apik lho ya. Nggih. Orang lanang wedi wong wedok. Nah iya. Kowe nek ngerti nek pas ora mayang no, oh memelas kuwi. Iya. Pripun, Pas Pak? ora nyambut gawe ning arep lawang aku katok kolor ireng kae ucul kelambi. Tengok-tengok begogokne kilang. Mangan, Pak. Ngono karo di apa diuncali cowek isi sego kae. Mangan. Mboten nggih, kula niku. Boten sae niku. Oh, aku ki sayang ya Oh, sampean ya. iya. Goreng kendhok, Bu. Ngono wis. Bojone nang mburi kluthak-kluthik bareng dicepake ndoke cilik kae papat. Iki ndok apa, Ibu? Ndok cecak. Pun alhamdulillah niku. Cecake sing gelem ngendok. Bang Dok Kebo ya. Ya. Mamyet. Ayo lek ngajari kae. Kapan?
Mula kowe iki sesuk nek Yu Ayu. Nggih, Kowe sesuk Pak. nek Pak nganu ngopo-ngopo iki kacamatamu aja dicopot. Lah keng napa? Lah kuwi dimanfaatke banget kok. Kowe nek nyindeni awan kae kacamata dicopot terus genak geli karo kowe. Guys, kowe iki dingerti bojomu. Ora nggo kacamata lamur. Oh, ngono. Oh bojo kula iki nek bar madang kupinge sedarungan. Dadi rada ya wis bebas. Ya. Iya, iya. Mambyat. Mambyat mayon eman sowarane gandeng belam yang Setan tenan Pak. Hei. Nanti muncrate. Ya, Lho, lah nek Banyuwangi iki ya modele ngene iki. ayo gawe kode. Kaki ngunjuk e. Muncrat. Ora apa-apa. Nggih, saya waras to, Pak. Sih, waras. Waras. Ra. Nyaram biai. Awas. Aja, awas lho. Kena tangane Denko. Kok aku cemburu nek ngematke Mas Den. Wah, iso. Ya, iki ya cemburunan. Iya ora positif kok ya. Noswan tara Mau kaget aku. Kaget tenan. Waduh tenan. So nampa 75 wae kowe. Ah iya ta Pak kowe? Emoh. Kompak to. pianyu Yuk. wangi Nana. iya Ah mengelengke nek lali. Kaya rumah jaga aku neng ngene krungu muni. Kene. Sing wedok muni iya. Kelan gunung wetan Ngeber apa? Kowe iku ketonto ngono kuwi. Sing siji ngene, siji nyekel tidul. lan kedul alas ngopo kuwi Siap-siap juga. oh aja dhuwur-dhuwur lo ya Ojo, sen aku karo. isen duwe Sen. oh Sen. Arep tenanan iki pokoke. Yo. Kang Kaliyan Lewiat Wes. Kayak singgetan ya carane anu. Pelambiangan Joget ya, Bu. piye Joget. oh belam
Mulane dadi suda-suda tabane. Biyen. Sulak sudane. Angel jogeti. Ayo Mbak Nyuwangi iki ngeber. Ku meliaring ku meliaring taman Kota. iki ngopo ya Pak Ora bacotke kak ya. Sarinuswan Tara Ya gerajakan wae to. Inggih. Ya, mangga diaturake. Ya.
Tak omong itu. Aku kelingan soleh Parangkusuma kaya. Pun nggih. Oke, nek joget kok tangane tiba ngene iki. Wan kanang sing tasih mawe buku sawegung sagung mring delahan yan kanang mamujeng ngori cenayake ngret dadosaken kejut raosing manah kula dene mboten kanyono-nyono teka kadipaten Mermalang mriki karawuhan pepundhen kula ing Sukalima Bapa Prembahan Durna kula ngaturaken pasegahan panakrami rawuh ngandika Bapa ing Sukalima Prembahan Astakuswala sila berdobo swalu gimbal sumarante hawala nun inggih Ger Nak Mas Brajadenta tansah pinengan ing kawidaten ing Sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada sowan kula niskala Ger namung kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing Bapa Kunjuk Kersa Paduka anak Mas Brajadenta kula tampi karya bombong raosing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nuwun inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mriki. Regyana Pati Harya Sengguni. Kasekecakno anggenipun lenggah. Inggih nggih, Nak Mas Brajadenta. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Nggih, Nak Mas Brajadenta. Janur gunung kadingaren wonten menapa Bapa Prembahan dene rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mboten kadosa dinten ingkang saderengipun Bapa Prembahan awis-awis rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu teka sak mangke kepareng tedhak wonten ing Kadipaten Permalang kepareng kula jumadung dawuh lole menika ngaten nggih Ger estunipun sowan kula menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh. Nyatanipun kula menika mboten asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu nanging tanceping katresnan kula kalian anak-anak kula ingkang sami mapan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu menika sampun kados dene anak kula piyambak. Mila mboten nama aneh menawi kula sowan wonten ing mriki menika sepisan tetinjo dhateng yuwananipun anak kula putra wayah kula ing sami mapan wonten ing Glagah Tinulu. Matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan Bapa Prembahan dene ing angka kalih sawan kula menika namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran sampun brita mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna menapa inggih kepara saestu kabar menika kala wau menapa namung kandhek dumugi pekabaran menapa Bapa Prembahan mboten dangu malih ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika badhe jumenengaken Gatotkaca lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Kula nuwun sewu Ger. Pawarta menika kala wau menapa saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Lagar kaharsan mekaten.
Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani Bapa Penemban. Oh, dadi kabar menika kala wau saestu. Nggih, kasinggihan mekaten saestu. Dasaripun menapa? Nuwun sewu ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika badhe lenggahaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani menika. Kula nuwun sewu dasaripun menapa? Jernyatanipun ingkang ngasta purba wasisaning Projing Pringgondani menika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mila menawi Kakang Mbok Ayu Arimbi menika badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani menika sampun dados pangwaosipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lho, nuwun sewu. Lah kok ingkang dados nggadahi pangwaos tumraping negari Pringgondani menika ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika nalaripun kados pundi? Kala nalika semanten kula sampun kebacut sumpah tuwin sampun kadung prasapa. Wonten ngajenganipun kewandhanipun utawi inggih menika kunarepanipun Kakang Arimbo. Kula matur kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi kula mboten badhe ngucik keprabaning Pringgondani. Purbawasisa negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anggen kula sumpah ngaten menika sesarengan kalian kadang kula pun Brajamusti. Oh, dadi ngaten to. Larahipun anggenipun paduka mboten ngrembak perkawis negaring Pringgondani menika anggen paduka sampun prasapa dhateng Mbak Yu Dewi Arimbi bila mboten badhe ngucik keprabaning Pringgondani Purbawasisa negaring Pringgondani paduka paringaken dhateng ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi kasinggihan mekaten Bapa Penemban Durna mekaten lampan ingkang kedah sinandhang ingkang putra pun Brajadenta miwah Brajamusti mangke riyen nggih mangke riyen wonten ing mriki kula menika mboten badhe ngelincipi carang papak nglincipi singating andaka ngicok-icok supados bebutek dhateng kawontenanipun negari Pringgondani menika babar pisan mboten. Namung kula menika namung leresaken dhateng alur pranatan ingkang sampun geseh. Inggih. Kula kaliyan Kakang Durna menika namung kepengin nglempengaken barang ingkang bengkong. Supados sakmangke sampun ngantos dados raosanipun para nalendra manca negari langkung-langkung dados pocapanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Kula nuwun sewu lunggir mboten nami kula menika badhe tumut-tumut perkawis kula warga babar pisan mboten. Namung saknyatanipun menapa ing badhe dipun aturaken Kakang Penemban Durna menika leres lan kanthi dasar anut pranataning praja ingkang sampun sinerat dening para sepuh ingkang sampun dipun agem dening sedaya para nalendra ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Nuwun sewu nggih. Menawi jengandika pasrah negari tumraping Mbak Yu Dewi Arimbi namung perkawis sumpah menika kula nuwun sewu lho nggih menika lepat lepatipun kados pundi kesusu anggen paduka atur prasapa paring pangandikan dhateng Mbak Yu Dewi Arimbi nanging sejatosipun sedaya menika badhe dados jalaran sengsaranipun gesangipun utawi sugengipun paduka anak masak kula warga liripun paduka paring dawuh mekaten jalaranipun menapa. Ingkang sepisan kula namung manut dhateng pranataning Projing sampun dipun ugemi sareng. Bilih nuwun sewu, putra ingkang Wijaya Pawestri menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari. Monggo nuwun sewu, ing Rama Prabu Trembaka menika seda. Lajeng gumanti kepraban menika Prabu Arimba menika sampun leres. Jernyatanipun Prabu Arimba menika putra ingkang Wijaya Pambayun. Nanging emanipun Prabu Arimba gugur mongko dereng kagungan putra. Ingkang sejatosipun ingkang gadahi hak tumraping negari ing Pringgondani menika rayi ingkang mijil jaler. Mboten kok Dewi Arimbi. Nuwun sewu lho, nuwun sewu, Dewi Arimbi menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari. Nanging gandeng jengandika anak Mas Brajadanta menika sampun kelajeng ngucap sumpah. Tumunten gesang paduka dipun bondo dening sumpah panjenengan piyambak. Mengatakan mboten saged glawat, mboten saged obah. Karena sampun kelajeng ngucap prasapa menika kala wau. Nek nuwun sewu nggih, nuwun sewu, menika namung matur kemawon. Jancanipun bab perkara sumpah menika ora perlu diugemi banget-banget. Ora perlu dipun ugemi banget-banget. Nuwun sewu, mandya sumpah menika akeh wong lanang sing cilaka. Lho menika saestu. Mandya sumpah menika kathah piye jaring ingkang cilaka. Mergi ingkang kadang asring sumpah menika wong lanang-lanang niku sok gaweane sumpah. Ning ora tau ditetepi. Nuwun sewu lho, mboten kula menika matur dura. Adipatih Harya Sengkuni menika pun ping pinten le sumpah. Nyatane tetep gleleng dadi patih. Ya, Dik? Nggih. Nggih, Kakang Durna nggih.
Mula bab perkawis sumpah menika sampun ngantos dipun cekeli sanget-sanget. Sampun ngantos dipun cepengi sanget-sanget. Ingkang wigati sapunika njejekaken dhateng prenata negaring Pringgondani. Menika sepisan angka 2. Wong dadi ratu menika mboten gampang. Wong dadi ratu menika angel. Ratu menika wong sing sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara menika wonten pundaking Nalindra. Samenika Gatotkaca menika bayi wingi sore. Gatotkaca menika kula pitados piyambakipun sampun dewasa. Ning apa ya klakon lan apa ya iso? Gatotkaca menika mangreh sagung para kawula dasi negaring Pringgondani. Gatotkaca menika mangku dhateng menapa ing dipun kersakaken dening para kawula. Menika dereng kantenan saged. Dereng kantenan saged. Ya bener Gatotkaca menika satriya pengpengan. Sapa sing ora tepung karo Gatotkaca? Ning nuwun sewu, lak durung tau dicoba dadi ratu. Wong dadi ratu menika sanggane abot ngungkuli jiwaning para satriya. Inggih. Kuwatiring manah kula, kuwatiripun Begawaning Sukalima. Ning nganti Gatotkaca menika dados Nalindra, mongko ora iso ngesuwi para kawula napa ora jeneng bosah-basah kana negara ing Pringgondani. Akeh kawula sing padha nungsang puyang, gudel bingung, numbuk bentus. Mung merga saka nalindrane ora iso ngatur sang uriping para kawula, ora iso gawe tentrem para kawula, lan ora iso gawe kepenak uriping para kawula. Menika angel lho, Ger. Menika angel. Mongko sareng kula wawas kanthi netra Permana Jati ingkang pantes lan trep dados Nalindra wonten negari Pringgondani menika mboten sanes kejawi nak Mas Brajadenta. Menapa to sebabipun kula matur kados mekaten? Siji, panjenengan menika sampun kewawa gendahar legiasi ning kahanan. Panjenengan menika sampun pengalaman, sampun tuwuk dhahar gempalaning jagat. Tur dasare putra Prabu Tremboko ingkang resmi. Panjenengan menika nggadahi hak tumrap negari Pringgondani. Ngoten. Ora kok malah Pringgondani mang pasrahke karo Dewi Arimbi, terus Dewi Arimbi masrahke negara karo anake. Lho, menika nuwun sewu, tegesipun Arimbi menika golek muktine kulawarga ning ancek-ancek karo sedulur. Menika mboten sae. Nuwun sewu, monggo kula aturi ndahar pangandikanipun Kakang Prembandulna. Napa sing dikendikake menika tumrap kula leres nggih, leres. Mula sampun ngantos jeng ngandika nak Mas Brajadenta menika lajeng gumampil maringaken praja menika dhateng pun ingkang Mbakyu pun Dewi Arimbi. Kula nuwun sewu. Menawa samangke panjenengan menika badhe rumaos remen gesangipun wonten ing Madyapada. Nek sejatine sing duwe hak tumrape negara Pringgondani menika panjenengan, kok negarane dienggo lungguhi bayi wingi sore, slegrang-slegreng nyam kamukten, kendangan dengkul, sikile edek. Menapa boten panjenengan badhe sakit manahipun nyumurupi dhateng Gatotkaca ingkang sakapenake dhewe. Monggo panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tuwa kok dienggo keset sirahe nggo munggah dampar keprabone Pringgondani. Nek cara kula nuwun sewu lho, Nger, nuwun sewu. Nek cara kula menika mboten bab ingkang leres, mboten perkawis ingkang leres. Menika perkawis ingkang klintu kedadipun jejekaken sing duwe hak tumrape negara Pringgondani menika ya nak Mas Brajadenta, nak Mas Brajadenta Musti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Menika nggadahi hak tumrape negara Pringgondani. Ora kok mung Dewi Arimbi. Nuwun sewu, cara mbiyen wis nyebutake nek wong wedok ki gaweane ming asah-asah umbah-umbah karo mlumah. Menika damelanipun tiyang pawestri. Ora ana wong wedok sing duwe hak tumrap warisan menika mboten wonten. Lah nek panjenengan lajeng maringaken negari menika dhateng pun ingkang Mbakyu Dewi Arimbi. Nuwun sewu, terus samangke Raden Brajadenta Brajamusti menika badhe ngenyam kamukten menapa kula cobi? Badhe ngenyam kamukten menapa? Mboten wonten kamukten ingkang saged panjenengan gayuh. Mergi negari panjenengan Pringgondani sampun dijajah dening Gatotkaca, dijajah dening para Pandhawa. Pandhawa niku ya pinter. Sing didadekke ratu Gatotkaca. Pamrih aku ngerti. Supados negari Pringgondani menika dados panguwasipun para Pandhawa. Nek Pandhawa iso ngungkup negara Pringgondani, sarana jumenengake Gatotkaca dadi ratu teng negara Pringgondani, wulu wetu napa-napa sing ana negara Pringgondani dikukup karo para Pandhawa. Pandhawa saya sugih, saya kuncara, saya gleleng. Ning turasing Prabu Tremboko, saka langak-langak uripe kedengak-dengak. Menika kula aturi menggalih, Ger. Bujleng iblis lanat padha cek-cekan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan penembahan dilajeng ngandika sampun paring pepadhang dhateng manah kula.
Saestunipun kula mboten sowan wonten negari Pringgondani menika kula angenam-enam dhateng manah kula. Tasih tida-tida anggen kula badhe ngiklasaken mrojing Pringgondani dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbu. Lah dalah. Lah nggih mekaten menika ngger kudu duweni jati diri. Panjenengan kudu duweni penemu aja rubuh-rubuh kecang, aja manut karo Mbak Yu Dewi Arimbi. Kula nuwun sewu lho ngger. Begawan Durna matur kados mekaten menika mboten kok mung ngudu swara. Nek nek panjenengan kersa damel srana gegering wisudan Gatotkaca, oh kula sagah bantu mawi wadyabala negari Ngastina. Sagah bantu jenengan nek Mas Brojo tentanganipun badhe anjodak Gatotkaca saking dampar negari Ngastina nggih. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Indi aksasara maruta dereng antara dangu samimbal wacana kasarusuwanipun nggih Sang Braja Musti mangro pangudas marang Indriya Kakang Braja Denta aja kaget penggalih aku sing suwan Kakang Braja Denta Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta bawana bana margana Braja Musti ya Kakang aku sing sowan Badararja saprabdamu Yayi antuk pangestuning Kakang nir ing sangsaya sowanku aku ngaturke bekti ya Kakang ya tak tampa kula bendana kowe Badararja Pekajine Kakang Brajadeca slamet tekaku Kang aku ngaturke bekti ya Kang ya wis sawetara le nglakoni pepagyan karo aji-ajimu iya wis sawetara syukur gerak kipas seduluran kok ya Kang iya ya wing aku gumun kok dadi ana Durna karo Sekuni kuwi jo ngopo Kang ya ming rawuh ana ing glagah tinulu tetinju kelawan kararjaning pun Kakang lan kabeh kadang braja syukur Kira-kira diri apa-apa to Kang? Ora. Mergo hati-hati nek ketoke piyayi ning tumrapaku kuwi penyakit. Yo. Gosing tentrem iso dadi cokra, gosing rukun iso padha tegejegan mergo cangkeme wong loro kuwi. Yo. Kuwi hati-hati ya Kang. Tembunge kuwi mawa wisa. Nek Kakang ling napa tembunge Durna karo Sekuni kuwi ora kanthi ati sing cecek tur tekun, wo ya melaki wong apik dadi elek.
Wong sing sregep ki baca dadi ora sregep ki baca mergo saka lambene wong ngono kuwi. Iya. Wis cukup aja mbok terusake. Aku wis ngene iki sawiyan kok, Kang. Iya. Brojo Musti. Apa, Kakang? Sumengga nggonmu suwan ngersaning pun Kakang mara gage matura. Eneng apa, Yayi? Sepisan ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka loro. Ngemban dawuh timbalaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kang Mbok Ayu Arimbi eneng apa dawuh karo aku. Gandeng kabeh para raja nerpati, para senopati, para satra padha mlumpuk ana ing negara Pringgondani. Ingkang wigati nekseni jumenengane anakmu si Gatotkaca. Mung Kakang Brajadenta sing durung rawuh ning praja Pringgondani. Monggo Kakang Brajadenta bakal didapuk dadi wrangka nata merangkani anakmu si Gatotkaca, Kakang. Sowanku didhawuhi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kowe ndang sowan ning negara Pringgondani yen bisa bareng sak lakuku, Kakang. Brojo Musti, apa? Ya tak tampa. Nanging kosek sadurunge aku budal bareng karo kowe nyang Pringgondani. Mula kaki saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku ingkang kanthi pertitis. Yo, aku bakal munjuk atur ngersaning Kakang. Sing gampang-gampang bae supaya ndang ketemu nalarmu. Pringgondani iki darping sapa? Iki darping Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka sak sedane Kanjeng Rama. Sing dadi ratu Kakang Arimba wis cukup tekan semono. Saiki wangsulana. Kanjeng Rama Prabu Trembuka sedane karo sapa? Sedane perang tanding karo Prabu Pandhu. Ateges sing ngedani wong tuane awake dhewe kuwi Prabu Pandhu. Durung Kakang aja kleru tampa. Kanjeng Rama kuwi banget nggone kedanan kelawan Prabu Pandhu lan banget nggone sengsem karo Nalindra Ngastina. Mula wis padha weruh yen to Prabu Trembuka kuwi siswaning Prabu Pandhu ya merga saka pangicuk-icuking wong sing ora seneng Pringgondani karo Ngastina kuwi manunggal wekasan dipecah dening menungsa mau. Kanjeng Rama didu karo sinuwun Prabu Pandhu. Gandeng wis kebacut dumadi perang mula isin yen to mundur kekarone padha ngadani peperangan nanging lambarane ora perkara gedeng keburu sengit. Ngreksa marang kalindrane dhewe-dhewe. Wekasan Kanjeng Rama seda ning nalika semono Prabu Pandhu ya kena pusakaning Kanjeng Rama kang aran Kalanada. Wekasan dadi jalaran sedane Prabu Pandhu yen saka petunganku kuwi ora perkara sapa sing mateni nanging ana Nalindra loro ingkang padha-padha gugur madyaning pabaratan. Yo saiki aku tak takon karo kowe. Kakang Arimba matine saka sapa? Kakang Arimba mati saka tanganing Raden Bratasena. Ateges sing mateni Kakang Arimba kuwi Raden Bratasena. Perkarane ora Kakang Arimba sengit karo Raden Bratasena ning junjung karo drajating Raden Bratasena. Merga Kakang Arimba kepengin asmaning Raden Bratasena kuwi saya kuncara sarana dheweke ngepek Mbak Yu Arimbi satriya sing wani garwa putra Nalindra kudu wani bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Mula nganti kamuktening Kakang Mbok Ayu Arimbi ditomboki nganggo nyawane dulure lanang sing larang ya kuwi wujude pati uripe Kakang Arimba. Mula aja kleru tampa yen to Prabu Trembuka karo Kakang Arimba nggone gugur kuwi ora kok perkara nggone perang linambaran rasa gedeng keburu sengit nanging kabeh mau merga rasa tresnane karo sedulur rasa ngabektine karo bapa guru. Brojo Musti, apa perkara kuwi nggone ngecomang dleming cerita perkara sedane Kanjeng Rama Prabu Trembuka lan Kakang Arimba mangsa Baranga. Saiki aku tak takon karo kowe. Sak sedaning Prabu Arimba ingkang kudu dadi ratu sapa?
Monggo Kakang Arimba durung kagungan putra, mestine aku ingkang kudu dadi ratu. Negara Pringgondani kuwi negara sing jembar. Negara Pringgondani negara sing gedhe. Marata petungan kuwi tinggalane wong tuane awake dhewe. Kuwi tinggalane Kanjeng Rama Prabu Trembuka. Lah kok dadi saiki dikukup Kakang Mbok Ayu Arimbi. Malah sajake ngiyas marang putraning Prabu Trembuka sing didadekke ratu bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca. Arep slegrang-slegreng nyam kamukten lungguh dampar sila tumpang. Apa anggepe Pringgondani kuwi kanggone nenek moyange apa piye kosek? Gatotkaca ya duwe hak tumraping negara Pringgondani. Merga dheweke iki putune Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Nek Gatotkaca kuwi metu saka dalane anak wedok tegese ora duwe hak tumraping negara ing Pringgondani. Apa Kakang lali perkara nalika Kakang karo aku wis kebajut ngucapke sumpah. Ana ngersaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sumpah ora bakal ngucik keprabaning Pringgondani. Wola kok tinemune tembunge Kakang saya suwe. Tak surasa kok sajake Kakang ora lila yen to negara Pringgondani dilenggahi dening Gatotkaca. Upama iya kaya mengkono kowe arep apa? Lho. Yen pancen bener apa sing tak aturake, yen bisa aku ngelingake marang Kakang Brajadenta. Pinter Jara Langit kowe ora menang karo Brajadenta. Aku duwe penemu, kowe ya duwe penemu. Ming sak bisa-bisa penemuku tak dadekke siji karo penemumu. Supaya kowe aja kelangan marang kamukten, kowe aja kelangan karo negara Brajamusti. Yen negara Pringgondani dilungguhi karo si Gatotkaca, kowe karo aku kelangan kamukten angka loro. Kowe karo aku ora bakal darbi negara. Tegese kamukten lan kamuktenku dikukup karo Gatotkaca. Sing nyatane kuwi dadi karti sampekaning para Pandhawa. Kowe bakal mlengket negara ing Pringgondani dadekke siji karo negara Ngamarta. Aku ora ikhlas, aku ora lila yen negara tinggalane wong tuaku Daka Gatotkaca lungguh dampar. Gatotkaca kudu mudhun sing duwe dampar Pringgondani Brajadenta. Oh. Lah kok dadi kaya ngene kahanan negara Pringgondani, kaya ngene kahanane Glagah Tinulu. Kakang ndake mutake ya Kakang aja demen nguncati kelawan sumpah. Yen kowe nguncati kelawan sumpah bakal antuk karma pala saka sing gawe urip. Monggo hukum karma kuwi tibane ora saiki nanging bisa uga ingkang ngrasake besok yen to sampeyan wis manjing ana ing alam pamancet. Luwe-luwe sing ngrasake anak putumu apa kowe ora melas karo anak putumu. Kanjeng Rama Prabu Trembuka tau tate mejang karo awake dhewe duk nalika isih padha cilik biyen. Nadyan wujudmu lan wujudku kuwi wujude ngraseksa ning aja demen kaya ngopeni sipating buta. Yen bisa ketepo ngopeni sipating para satriya. Ngugemi marang sumpah gawe tentreming jagat lan sak piturute akeh yen tak kandhakake ora bakal bisa rampung. Mula ndak suwun Kakang aja gawe gelo penggalih Kanjeng Rama ingkang mapan ana ing swarga. Kakang Brajadenta nguncati sumpahmu dhewe kuwi padha karo sampeyan wis gawe gelo penggalih ing wong tuwa. Kang mangkono Kakang ora bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Kakang ora iso gawe kabagyaning wong tuwa. Sepira to kamukten negara ing Pringgondani. Upama ditandingke karo rasamu nggonmu gawe bombong karo wong tuwa, kuwi ora sak jendhek ireng Kakang. Urip ning alam padang aja demen kowe sulap marang gebyaring brana picis, aja sulap marang gebyaring bondo donya. Ayo aja nganti Kakang kaprawasa marang pepinginan ingkang sejatine bakal njlomprongake Kakang Brajadenta. Cukup ora usah ngecuk mang dleming. Anggepmu kowe mulang karo wong gerak Brajamusti.
Pancen tak dodo, niatku wis gembleng. Niatku wis gumala. Wis ora iso diowahi. Niatku mung bakal kepengin ngelingake Gatotkaca, aja dakah-dakah lungguh dampar kepraboning Pringgondani. Wondene Gatotkaca wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Aku ora bakal tida-tida, aku mentala karo anakku Gatotkaca. Aku ikhlas jodak lenggahe Gatotkaca saka negara ing Pringgondani, Brajamusti. Ora dalah, Kakang. Sepisan meneh aku ngelingake karo kowe, aku ora butuh mbok elingake. Aku ngemutake karo kowe, aku ora nedengi lali. Kakang nedengi lali, ora usah dadak kowe kakean gunung tanpa guna. Dalan loro sing kudu mbok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang, ayo bareng-bareng ngelikke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Bareng-bareng gawe srana gagaling Gatotkaca nggone diwisuda. Yen kowe tetep melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku uripe sarwa bareng bungah susah dilakoni. Ning dina iki beda penemu, kowe tak anggep dadi satru mungguing cangklakan. Kaya aja tepung karo Brajadenta, Brajadenta aja tepung karo Brajamusti. Oh, Kakang nuwun sewu. Yen to pancen kaya mau ngendikaning Kakang, paripaksa aku tak matur ngersani Kakang gage milih salah sawiji apa sing tak kandhakake. Aku tetep bakal nglojongi Gatotkaca nggone dadi ratu ning Mraga Pringgondani. Bagus. Sawise kuwi wis matur karo pun Kakang. Ora ana ucap pungkasan ing bakal tak kandhakake karo kowe. Apa dawuhing Kakang Brajadenta? Kowe minggato saka kene. Lho. Brajamusti, Kakang Brajadenta, kowe minggato saka kene. Kowe minggat. Ora minggat tak sabet dampar pecah ndasmu kowe. Wah, dadah. Wah. Jangan janji kowe balik iki kaya ngono. Aku wis tratapan Kang, jadi kamu kok tekan kaya-kaya. Aku ra wis matur to Kang, kowe iki ketekan penyakit. Wis kowe mesti jar omongane wedhus loro iki mesti. Kaji kayane janji kaya ngene ya, aku mah Kakang Brajamusti widulurmu Kang. Kakang Brajamusti widulurmu nek Kakang pisah karo Kakang Brajamusti. Wong sing ora setek padha keplok-keplok, wong sing ora demen padha buka-buka Kang. Ayo Kang, Kakang Brajamusti disusul. Aku pada carane kaya ngene. Kula Bendara. Ngomong Kang. Rasa nangis. Kowe melu kakangmu Brajadenta, mengko yen aku kelakon ngrebut Pringgondani saka tangane Gatotkaca. Kowe njaluk derajat pangkat apa mesti bakal tak paringi. Ning kowe melu karo aku pisah karo Brajamusti, pisah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yo gak ngono. Iya. Kuwi pilihane sing kudu mbok pilih. Yen kowe ora gelem melu karo aku kono, kowe nusula karo Brajamusti. Ning wiwit dina iki kowe aja ngaku yen to dadi adine Brajadenta. Wiwit dina iki kowe aja rumangsa tak kadhangake Kala Bendana. Oh, anak wis balik paninggalmu. Wis balik paninggalmu, Kakang aku wegah melu wong angkara murka aku tak nyusul Kakang Brajamusti. Kenging menapa kok klotrak? Ah, buta petok. Buta kentir. Sinten? Kala Bendana. Ning arep mlayu kok nyaut ndas. Kula ya krungu nganti mak klothok ngoten. Napa njero mboten wonten isine napa? Seneng sampean bunga? Mboten. Sedaya sampun kelampah Bapa Tuna. Ah, syukur.
syukur nggih. Kadang-kadang menika. Wong arep mukti, wong arep seneng, wong arep duwe derajat pangkat iku kudu mentala. Kudu mentala. Nek ora mentala mboten kelakon panjenengan badhe kagungan derajat pangkat tuwin kelenggan. Kira-kira ana kanca sing ora cocok singkirke. Aja kok kanca, sedulur ora cocok singkirke. Kakang adi ora cocok singkirke. Niku wong nek arep kedunungan derajat karo pangkat. Mula ora usah dadak gelo kelangan Brajamusti kali kala Bendana. Panjenengan Mas Braja Tutup menika saged ngadeg jejeg wonten suku panjenengan piyambak ora usah dibantu karo Brajamusti karo kula Bendana. Inggih. Kakang Durna. Pripun? Ning kula kok kuwatir. Kuwatir sampean pripun? Niku mengke nek Brajamusti tekan negara Pringgondani ngandhake nek anak Mas Brajadenta mirang Kampo Jingga. Ning pengendik ature ditambah-tambahi. Luwih-luwih kala Bendana. Kala Bendana niku buta rada kocruk ning jujur. Matur dhateng para Pandhawa teng mriku pepak kabeh para Pandhawa putra-putra kabeh. Matur nek sing marahi sing dadi tok sumbering perkara teng mrika wonten Begawan Durna. Terus do nggawa glugu, nggawa watu, nggawa catut, nggawa drei. Buka bengkel apa? Kok nggawa drei barang niku? Goleki sampean tutuki kali anak-anak Pandhawa napa mboten cilaka. Wah iya ya. Nggih. Aduh. Pripun? Dipeto. Nuwun sewu, Nger. Napa sing diaturke Adipati Hari Sukri menika kepara nyata. Kula kuwates menawi tok sumbering perkara menika mangke sami matur yen to saka Begawan Durna. Lho, napa mboten cilaka kula? Kula menika niate jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput, lah kok malah kula dipun dadosaken wedhus cemeng. Napa niku kula tak takon? Kambing hitam. Sampeyan niku ora pengalaman ora. Dipun dadosaken wedhus cemeng dos pundi? Kula ingkang dipun ajar dening para anak-anak Pandhawa. Dipun senggo kula ingkang aja-aja. Brajamusti mandheg Brajamusti.